Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing solih-solihah. Kepriye kabare dina iki? Mugi-mugi diparingi sehat kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih. Solih-solihah, dina iki kita bakalan sinau basa Jawa. Kelas 4, wulangan 1. Guyub rukun. Saiki gatekno apa sing ustazah wulangake. Gatekno geguritan ing ngisor iki. Nah, judul utawa irah-irahane Gong dening Aulia Azizah. Dak deleng gumantung ing gayor. Ana sing cilik, ana sing gedhi. Endah disawang kepenak dirungu. Kabeh nunggu giliran ditabuh. Ora ana sing meri ndrengki. Ora ana sing cupet budine. Ora ana sing rumangsa dikuwalonake. Ora beda karo keluargaku. Adik nyapu latar, aku ngumbah motor. Ibu toto dahar, bapak tindak kantor. Kabeh meres keringet, meres pikir. Gung, gong, gaong, adem, ayem. Saka tantri bahasa, tantri basa, kaca 4 nganti 5 utawa halaman 4 nganti halaman 5. Bu, apa sing diarani geguritan kuwi? Bu, apa yang disebut dengan geguritan itu? Geguritan yaiku salah sijine karangan sastra Jawa kang dikarang nengenake rasa kaendahan lan ora kaiket paugeran. Paugeran iku aturan. Geguritan yaiku puisi basa Jawa gagrag anyar utawa modern kang ora kaiket déning paugeran utawa aturan sing gumathuk. Bebas jumlah lare ing saben pada utawa bait, bebas jumlahe pada utawa bait, lan bebas pilihan tembung kang digunakake. Sing penting isine mentes lan pantes. Apa maksude, Bu? Maksudnya adalah lariknya berjumlah bebas dalam satu bait. Dan bebas juga jumlah baitnya dalam geguritan ini. Juga bebas memilih tembung atau kata yang digunakan. Yang penting isine mentes lan pantes. Apa maksudnya, Bu? Mentes lan pantes itu yang dimaksud adalah pilihan kata harus yang bermakna. Nah, arti dari geguritan yang bagian ini diambil dari buku Tantri Bahasa halaman 4 sampai dengan 5. Di dalam bahasa Indonesia, geguritan berarti puisi. Nah, Ustazah yakin Solih dan Solihah sudah pernah belajar tentang puisi, bukan? Nah, begitu pula dengan strukturnya sama juga dengan puisi yang ada di dalam bahasa Indonesia. Yang pertama, nomor 1, tembung, nomor 2 larek, nomor 3 pada utawa bait, nomor 4 uni utawa swara. Nah, nomor 1 tembung. Pilihan tembung uga diarani diksi. Kanggo
ngasilake geguritan kang trep. Pengarang mesti mikirake pilihan tembung kang mathuk. Tembung-tembung sing digunakake ana sing duwe teges lugu utawa apa anane denotatif lan ana sing duwe teges entar utawa ora sebenere konotatif. Pamilihe tembung sing pantes lan mentes ndadekake geguritan dadi endah lan aji. Nomor 2, larik. Larik utawa baris duwe teges sing beda yen kebandingake karo ukara ing gancaran utawa prosa. Larik ing geguritan bisa mung wujud satembung, bisa wujud kumpulan tembung, utawa bisa uga wujud ukara. Maksudnya adalah di dalam prosa dan geguritan atau puisi ini yaitu larik yang ada di dalam puisi bisa saja hanya satu kata, tetapi juga bisa terdiri dari lebih dari satu kata atau kumpulan kata-kata. Nomor 3, padha utawa bait. Padha mujudake kumpulan larik kang tumata kanthi laras atau harmonis. Saben sapadha dumadi saka siji gagasan utama sing beda karo padha liyane. Jadi, padha atau bait yang ada di dalam geguritan atau puisi ini memiliki gagasannya masing-masing setiap baitnya. Antara bait satu dan bait lainnya memiliki gagasan yang berbeda. Nomor 4, uni utawa swara. Uni kawangun saka Purwakanthi lan Wirama. Purwakanthi yaiku runtute swara, sastra utawa tembung kang ana ngarep karo swara, sastra utawa tembung kang ana mburi. Wirama yaiku endhek dhuwur, cendak dawa utawa alus kasare swara sing diucapake. Anane Purwakanthi lan Wirama ndadekake geguritan penak diwaca lan dirungokake. Sing terakhir, nomor 5, surasa utawa makna. Surasa mujudake tujuane pengarang utawa panggurit nalika nulis geguritan. Anggone panggurit milih tembung, nata larik lan bait dilarasake karo tujuane. Surasa bisa wujud isi lan pesen utawa amanat saka geguritan. Nah, maksud dari nomor 5 ini yaitu surasa mewujudkan tujuan dari pengarang yang ingin pengarang sampaikan, diselaraskan dengan pemilihan kata dan menata lariknya, juga bait yang diselaraskan dengan tujuannya. Surasa atau makna ini bisa berwujud isi dan pesan atau amanat dari puisi. Sampun paham nopo durung? Lanjut nggih. Piye solih-solihah? Sampun paham? Harapan Ustazah solih-solihah sampun paham sing diwulangake Ustazah. Nggih. Nah, sakniki perhatikan geguritan sing Ustazah baca tadi nggih. Nah, nomor 1
itu disebut, nomor 1 itu disebut irah-irahan atau judul. Kemudian ada nomor 2. Nah, nomor 2 itu merupakan pangripta atau pengarang. Jadi, Aulia Azizah adalah pengarang dari puisi yang berjudul Gong. Kemudian nomor 3. Nomor 3 merupakan larik pertama. Dan nomor 4 adalah larik kedua. Kemudian nomor 5 merupakan apa tadi? Podo atau bait pertama. Bait pertama terdiri dari 3 larik. Kemudian ada nomor 6. Nomor 6 merupakan podo atau bait kedua yang terdiri dari 4 larik. 1, 2, 3, dan 4. Kemudian yang terakhir adalah podo atau bait ketiga. Di sini terdiri dari beberapa larik. Sampai di sini Sholih dan Sholihah sudah paham? Nah, mari kita bahas struktur yang ada di dalam puisi atau geguritan Gong, karya dari Aulia Azizah. Nomor 1 utawa nomor 1, tembung. Pilihane tembung ana sing duwe teges lugu lan entar. Tuladha utawa artine contohe teges lugu. Cilik, latar, lan motor. Nah, kata-kata ini ada di dalam puisi atau geguritan Gong. Kemudian yang kedua, contoh yang kedua, teges entar, yaitu cupet budine, meres keringet, meres pikir, lan adem ayem. Nah, apa tadi yang dimaksud dengan teges lugu dan teges entar? Bisa dibuka lagi bukunya atau dilihat video yang sebelumnya, nggih. Lanjut nomor 2. Larik. Larik ing geguritan katon endah, sebab ana sing dawa lan ana sing cendhek. Iki nuduhake kebebasane, ora kudu padha dawane. Jadi maksudnya, larik di dalam puisi itu terlihat indah sebab ada yang panjang dan juga ada yang pendek. Yang menunjukkan bahwa di dalam puisi itu bebas, tidak harus sama panjangnya. Contohnya utawa tuladhane dawa. Tuladha sing dawa. Contoh yang panjang di dalam puisi itu adalah dak deleng gong gumantung ing gayor. Nah, kalau yang pendek atau cendak, yang ini nggih dikualonake. Dan nomor 3, podo utawa bait. Saben sapodo ana sagagasan. Setiap satu bait ada satu gagasan. Podo 1 atau bait 1 merupakan gagasannya adalah kahanane gong. Kemudian podo 2 atau bait kedua merupakan sipate atau watake gong. Nomor 3 atau podo 3 bait 3 yaitu kahanan lan sipate kuluwargaku sing podo karo gong. Ya, nomor 3 yaitu sifat keluarga yang sama dengan gong. Kemudian nomor 4, uni utawa swara. Minangka Purwakanthi, ing geguritan iki ana tembung sing unine runtut karo tembung burine. Tuladha utawa contohe. Jadi di dalam puisi ini ada tembung yang
kata-kata yang bunyinya runtut sama dengan kata yang di belakang. Contohnya, latar dahar, motor, dan kantor. Lan ono tembung sing dibolan baleni. Dan juga ada kata yang diulang-ulangi. Contohnya ada di bait atau bodo yang mana ya? Ora ono sing titik-titik-titik. Ini diulang tidak hanya satu kali saja. Anane Purwakanthi ing geguritan iki nandhakake geguritan kepenak yen diwaca kanthi wirama alus lan alon. Dan yang terakhir, surasa. Nerangake guyub rukune keluarga iku kena kanggo tepa tuladha. Ya, jadi struktur yang ada di dalam puisi atau geguritan itu sudah kita bahas. Tugas dari Ustazah nomor 1, jangkepono tabel struktur teks geguritan 3, irah-irahan sapu sodo ing kaca utawa halaman 10, kaya tuladha ing dhuwur halaman 9. Jadi, tugasnya adalah melengkapi tabel struktur teks puisi ketiga yang berjudul Sapu Sodo pada halaman 10. Kemudian, tugasnya difoto dan dikirim WhatsApp kanggo wali kelas. Tugasnya jangan lupa difoto dan dikirim kepada wali kelas masing-masing. Alhamdulillah, pembahasan kali ini sudah selesai. Semoga apa yang kita pelajari hari ini bisa bermanfaat dan barokah. Mari ucapkan Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.